dumateng Bapak Ibu sampun mirsani kira musik budaya ing dalu menika. Ngaturi sugeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Katuh tok lili kok iso kok banter katuh tok iki to piye to? Anakku udah melek, Ndek. Kak Kariban. Alhamdulillah. Sugeng dalu sugeng panggen kang keluarga geng sandiwara prak musika budaya kami jel saking telatah tempuran loro ingkang dipun sepuh kalih panjenengane Bapak Pandit Dahlan Kabiyantu kalih panjenengane Bu Yesika Mardiana iki awake dhewe ditimbali wonten ing dusun Jambaran kanthi acara sedekah bumi utawa bersih desa nggih Pak nggih Bu nggih. Iki dedonga kagem masyarakat dusun Jambaran ya Nak ya. Muga-muga dadi dusun kang gemah ripah loh jinawe murah sandang murah pangan. Niki juga aja lali Nduk. Ndedonga kagem warga dusun Jambaran ya Nak ya. Dongane bengi iki Ndak. Muga-muga sak bupari nimbali keprak musika budaya kita saparingan siger kewarasan. Diparingi panjang yuswane diparingi lancar rezeki dan barokah nyambut gawe. Amin Allahumma. Muga-muga sing panenane mbako Nduk. Sing lagi icir mbako, muga-muga sesuk mbakone lemu-lemu kaya mboke. Amin Allahumma. Amin. Sing icir jagung ndok tak dongakno jagunge gede-gede nggih Pak nggih. Sing icir tela ya tak dongakno muga-muga telone gedhi. Kayak telane Dek Li. Walah satu hati sampai mati iki, Bro. Wah jalukane wis satu hati kok, Nduk. Ngene iki satu hati nek saiki ora satu hati, Mas. Oke, kali ini coba musik budaya ya Nak ya, matur sembah nuwun ugi kagem Bapak Panitia Penyelenggara dan khususnya kagem Bapak Lurah, Bapak kami sepuh, Bapak Bayan, Bapak RT, Bapak RW dalam masyarakat dusun Jambaran. Sampun kersa nimbali kalau sak rombongan ketoprak musik budaya. Iki ditimbali mana teng mriki ya Nak ya. Maune awake dhewe nek kono saiki dileh ning kene nggih Pak nggih. Terus nika nggih. Nek kono kae teng daleme Bapak Lurah menika nggih. Nggih niki teng daleme Bapak sinten niki? Lapangan. Lapangan sih tak nggone tak kira iki mangan Pak Wondo. Oh mboten nggih. Oh calon lho. Gak ngerti tapi. Niki juga sugeng rawuh kagem Pak Pri saking Ngerejeng dan dulur-dulur semuanya nggih. Sing sampun rawuh ing dalu menika. Ayo sayangku iki katuran ketembangan nyambur sari kreasi dari musik budaya. Apa sayang? Wayangan. Oke, monggo. Ini dari Bojonegoro